agama. Ojo nggowo-nggowo agama. Agama itu sangat sensitif. Nggarai padu wong sak donya, sak negara Indonesia. Ora reti asal usul karepe SKSD. Kadang itu gini, sambil terasi, kadang itu orang itu pengen menjatuhkan, ya, orang ingin menjatuhkan ben dhewe mlebu penjerong dengan membaca-baca ayat agama orang lain. Kan wong itu kan ndak picek, lambine Sainem terbuka kayak begini, kon moco, kon ngaji, logis enggak? Dari situ memancing-mancing keributan, mancing-mancing perkara kayak gitu. Gitu loh. Nek koyo Sulasri ngongkon kowe baca doa Bapa Kami, ndak apa-apa. Saya bisa membaca doa Bapa Kami, doanya orang Nasrani, ndak apa-apa. Orang Nasrani itu tidak harus berukut dan jilbaban untuk membaca ayat-ayat kitabnya. Gitu. Karena orang Kristen kita dilahirkan di dunia itu gak nggawe klambi. Turuke mbokmu, tempaski mbokmu suwek lah ade nggawe klambi. Adewe terlahir dengan telanjang, kita pulang pun harus telanjang. Enggak masalah lek kowe kon ngomong nih doa Bapa Kami, yo ayat-ayate wong Nasrani tak wacak nih, enggak harus kudungan nek wong Nasrani, enggak apa-apa. Enggak enek jenenge pelecehan agama, terus penistaan agama enggak ada. Ora sensitif kaya wong non Nasrani ya. Gitu, bahas iclik ae Mbak Nem biar remen iso ngresepi suatu. Iya. Karena di sini ilmu periclikane Sainem itu, Sainem pernah sekolah medis, pernah sekolah biologi. Jadi kayak dokter Boyke, tapi saya nggak sepinter dokter Boyke. Dokter Boyke kan university ini kan nang luar negeri, nang Amerika, nang Belanda, nang Amerika ya. Jadi saya nemi cuma belajar ilmu biologinya hanya sebatas ndek Kanjuru, ndek daerah Malang karo Kalimantan. Rimba kuwi sapa cah gendeng to jane Mbak? Rimba kuwi iki kaya fake account ya. Kaya akun-akun kaya wong nang penjerong, paham to? Kaya wong golek-golek gitu loh. Kuwi kaya wong nganu nang penjerong golek-golek. Ya wis komplit aku tak aduse. Iya sambil terasi, monggo. Seneng aku nek pean bahasa masalah ijlik karena ilmu saya itu ijlik. Gimana carane iso ngaceskeng ya. Ya veline ngaceskeng terus iku tanpa obat gimana? Iku aku ngerti ilmune yo. Lek sing gak gelem gawe obat kuat apa anu ngombe wedang rempah. Wedang rempah ki apa nem godhog-godhogan kaya to kayu manis, serai, jahe, mrica itu. Tapi lek kowe ngombene kokean yo awakmu kepanasen, ora malah ngaceskeng, malah dehidrasi, ngombe seperlune. Itu lek musim panas ya aja ngombe kaya ngono, ngombe cukup setengah gelas karena iku apa mrica iku kan panas gitu bolo ya. Lek ilmuku ki per kentasku tempaske ya to feliski ya gak mau diganti kayu jati. Oleh enggak Mbak kayu manis? Oleh kayu jati ya toh. Lek enek kayu saman, kayu maoni ya ora apa-apa. Kayu maoni ya toh, ora masalah. Wong metong kowe dhewe. Oh mati kowe dhewe kok. Sopo sing larang? Gak ono sing larang. Ya kowe gandul sorwet jati ya oleh. Oleh gue gandul.